biar padang terawangan kadya asung pakurmatan rawuhipun kadang pisan kinasih nanggih panjenengipun Bapa Suyatno Ibu Wagiem dalah sedaya panekaripun siat mojo penganten kaku ingkang mijil saking padegahan dukuh bakungan RT 3 kali Purwo Suman Sidoarjo Sragen lumantar pangandeliwara ingkang hamuk hati nengih panjenenganipun Bapa Muhammad Husen Yabani sarimbit Ibu Sri Asih ngaturaken sugeng rawuh sugeng lelenggahan wonten ing papan palenggan ingkang sampun kasamektaaken mugi kebareng lelenggahan kanthi mardu madhikane penggalih ngantos titi purnani gati paragian mewahan ingkang winengku panjenenganipun Bapa Muhammad Husen yang suami kula dherekaken nuwun marto nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ashadu ala ilaha illallah wa ashadu ala Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Faqalallahu ta'ala fil Qur'an al-Karim, a'udhu billahi minas syaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah. Inna fi dhalika la ayati liqaumin yatafakkarun. Amit pasang paliman tapi ilo-ilo dino tinabeng nang leduni tinebih no saking tulak sari dumawa ing tawang-tawang mugi nempal saking siku dan dani gusti kamu kawoso
Inggih karun kaulo miak swasono gempil kamartikan singgantiko sagu merotamu kagungkang sarto putri. Inggih kalanipun katemben sekito imbal pangatikan. Inggih karono lumadusipun toto terupo terwayuahan. Tapi pun sehat mojo pengantes sarimpit mustu buki wahyaning mongso kolo kapurwakan. Kaburian poro paroko wayuahan talasan poro paroko panjang kuyung. Pawiahan wonten ing siang kalenggahan. Ingkang dumati saking kadang-kadang urgent tunggal MT musik mijil saking Gesi Sragen. Audio sound system Ridho Kurnia mijil saking Sido Mungtin Jenawi. Video shooting Dian Pictures Perampalan dalah rias pengantin Ibu Titik mijil saking Jenglong Dabungan Masaran. Sampun suwi ing karya kinaryo bebukaning adi terus monggo nuwun tansah kula dherekaken hasesanti mugi tansah mangke ing kamulyan. Sih banter merahayu nugrahane Gusti Kang Murbeng dumadi mugia tansah kajiwa kasarira tumanduk tumedak lumintu lumintir wonten jiwanggo panjenengan sedaya hang lubrana dumateng kawula waradin sagung dumadi widodo niskala nuwun. Mugi katur wonten pangarsanipun para pepunden sesepuh pinisepuh ingkang hanggung mestuti dumateng pepiring kawaman ingkang pantas pinundi. Wonten pangarsanipun sarejana sajeri budi ingkang sampun menang tampi wahyuning kasutapan. Para pangemban pangembating praja ingkang mongko dadi pandam pandoming para kawudasih ingkang pantes tampi sagunging pakurmatan poro alim poro ulama haji aja ingkang rinten para tingrati ingkang sampun kowo hajubaken kridaning ati lati miwah pakerti linam bare kitab suci wayuning ilahi kinaryo panuntun kiblating panembah ingkang satuhu luhuring budi poro sutresna budaya ingkang marsudi mardawaning budaya luhung. Para purna karyulah buh labet datang praja ingkang mahambek luhuring dharma. Sagung para tamu kakung kang sarta putri kang pinengkuin antus sagung karahayon datan kantun kadang redha muda taruna ingkang dakal linggo ing murdaning akrami. Kanthi rinambaran trap sobi dimeh ngaturaken sewu agung ing paksa mugi kawula kepareng hambuka wiwareng suka wenganing cara duwarani kondo. Inggih maratobo saking kepareipun ingkang bangbati panjenipun Bapak Muhammad Husain Yabani Saribet Garwo. Kawula pinangka jejering pangandeloro kanraken wonten ing tata acara paiwahan prasajan wonten rahina kalenggahan. Panangisa dinipun kula ngaturaken runcanipun adicara kinaryo hambur kalekas lekasing katigatiring karya. Murih purwa madya wasana tansah manggih arahayu ning sambi kula sumangga nun. Kula dherekaken manungku pujastu pujastuti kunjung wonten dalem Gusti Kang Murbeng dumadi. Karana sih wilasanipun ingkang rumetah dumateng panjenengan dasan kula ingkang tundhonipun. Wonten ing siang kalenggahan panjenengan dasan kula saged makempal silaturahim. Panjenengi paring panjurung donga pangestu dumateng ingkang hamugati.
Gunyo ke perang natu mirih dari mengasepuh hang rakit sekar cempaka mulya. Mugyo purwo madyo wasono tetep wineng kunantu sugo basuki. Sagung para tamu kakung kang sarta putri ingkang wineng kusagung karya minggahipun purwo punden. Sesepuh pini sepuh ingkang lebo ing pitutur ingkang pantes pinundi. Wontene urut-urut ten madya ingkang sampun rinantam rinacik punapa rinupa dening para wangsane niki. Tinar buka suwanipun siat mojo pengantin putri mijil saking sasono mayang arum. Kakanti wonten ing madyani sasono rinenggo kakanti ingkang romo miwah ingkang ibu. Tumuli kajeng aku madosipun toto cacaripun anenggih pambetolipun sekar adi kalapatro diwondadu kaprasin nebat kembar mayang. Kinaryo pangasan wibah panjenipun bopo pandoyo. Keparang hanganti kadang kinasih Roko Mas Heru Mustaqim balasan Roko Mas Yuli Arditama. Sasampunipun Jatmojo pengantin kakung jumeneng wonten ing waraning paregyan daya-daya kalajengaku lumadosipun tata celung tinampi nggih pangandikan pasrah panampi Jatmojo pengantin kakung. Keparang medhar pangandikan sulih saking kadang pisan kinasih nenggih panjenengan ingkang kinurmatan Bapa Joko Ernando. Keparang jajar sinipingan panjenengan Bapa Sunardi dalasan Bapa Jumari. Daya-daya katai panjenengipun ingkang mugati lumantar panjenengipun Bapa Suparjo. Mongko jejering kebayan tiga desa prikilan. Wontene jumenengipun Bapa Suparjo sak mangke keparang jajar sinipingan kalian ingkang hamengku gati. Lumadosipun toto sacanipun hanengkih. Lumadosipun toto coro adat widi widono daipun siat mojo pengantin kakin kapurbo panjenipun Bapa Ustad Gus Imtihan kawetusaken ibu juru sumbogo nenggih ibu titik juru sumbogo mijil saking krebet masaran kelajengan dipenadituruan saklajengipun nenggih kerobongan dalasan sungkemipun siat mojo pengantin sarimbit dumateng yayah renanipun atur pambagar jodoh pokromo saking hamugati lumantar panjenipun Bapa Jumbadi mongko song-song agung wonteng pamerintahan desa Trikilan sawetawis karono ingkang mugati meniko hanggelar paragian ingkang ongko sepisan badhe kawontenaken adat Jawi bubak kawah keparang badhe kapritaken panjenenganipun Bapa Wagyo dalasan Bapa Sariman. Wontene ton yuptes paripurna paragian prajan wonten ing srahina kalenggan hawa bilih. Siat mojo pengantin sarimbit ing sakmangke sampun kakane jengkar saking kursi renenggo tumuju wonten ing warane paragian ingkang saparu jinajar Rama Mahibu dalasan Puramung Tabu sawetawis. Ngiras pantes sung pakurmatan dumateng kudripun sagung tamu purta kakung kang sarta putri. Sagung para tamu kakung sama putri mekaten menggah runtune adicara ingkang badhe rinantam purwa madya wasana mugi kepareng hang lajengaken lenggahan kanthi margu mardikane penggalih nuwun matur nuwun. Sagung para tamu kakung kang sarta putri ingkang winengku sagung garahayon minggahipun sesepuh penisepuh ingkang hanggung stuti ingkang tuhu pinundi dalah kinapeten
sasmito ceto ingkang sak mangke kula tampi saking pangarsanipun paiwahan. Siat mojo penganten putri sampun kepareng paripurno anggenipun hangles wadono. Hablur sarira dalasan hangati busono. Ika mengatakan semoga kita tumapakipun ati suruh kinarya bebukaanipun bahagian. Hanenggih praptani roswanipun siat mojo penganten sarimbit. Saking sasono maingarum yo sasono panti busono. Kakanti wontering madyaning sasono rinenggo. Kepareng ing samangke kakandhe ingkang rama miwah ingkang ibu. Ingkang pegaten katut dumateng panjenenganipun Bapak Muhammad Husain Yabani dalasan Ibu Sri Asih. Mugia kepareng saking palenggahan tumuju wonten ing sasana busana kepareng nganti hangare-hare. Siat mojo pengantin putri daya-daya kakandhe wonten ing sasana rinenggo. Praptani rosyat mojo pengantin putri lamun cendro panyayah sekar kang mawa tejo. Do biyong ban apa binarung suaraning pradangga munyuhang rangin saking kadang orjen tunggal MT musik kepareng hambabar ketawang mijil wigaring tias katalika somono ana gandha arum katiping samirana mandha nulya ana tejo hangung prabu lah punika tututi jaripun siat mojo pengantin putri nenggih kusumaning ayu Risa Evitalia Elizabeth putra putri panjenenganipun Bapak Muhammad Husain Yabani Ibu Sri Asih binayang karimijil saking sasono panti busono kakanti manjing wonten sasono rinenggo sampating busono pengantin putri kang hamimbo busaing presenoto tinun saking mandro wabyor momyor pating galabiar pating calorot lamun kapan duing katemuing pandam kurung ingkang sami anggrani panjayah kartiko kang asa silih pernah praptengung jan kang tinuju daya-daya pangaripun siat mojo pengantin mbak sarim pengantin putri nenggih panjenengan ibu juru sumbogo ibu titik tatarias mijile saking gemblak dawungan masran sragen daya-daya siat mojo pengantin putri ing sak mangke kepareng kaaturan lenggah wonten ing sasana kursi nenggo Badrasyasa kursi wis ngarani papan palenggahan rinenggo kang karenggo-renggo kawuryan sirenenggo paring sedya namung hang rantu rawuhipun kang raka garwa katur dumateng panjenenganipun Bapak Pandoyo dalasan Roko Mas Heru Mustaqim dalah Roko Mas Julia Ditama mugi kepareng samukti gati sendiri kepareng hangeti jejiban luhur anenggih abadol sekarasi kalakotar
Sagung para tamu kagung kang sarta putri kang Rang Kuning sang Karajan. Kawuryan sirat mojo penganten putri sak mangke sampun lulus harahareja praptaniro. Ing sak mangke lenggah anggono ras tegesipun lenggah piyambakan wonten ing kursi nenggo. Pareng sedya kaparang hang rantu rawuhipun ingkang raka garwa. Ingkang mekaten katut dumateng panjenenganipun Bapa Pandoyo. Kaparang hang kanthi kadang kinasih panjenengan Raka Mas Heru Mustaqim dalasan Raka Mas Yuli Aditama. Kaparang hanyakul jejiban luhur hanenggih hambedol sakal kapodan duwun daru. Kaprah sinebat kembar mayang kinaryo serat sarana daipun siat mojo penganten sarimbit. Sing kalone sang buta pamethuk kinurmatan ungguling rerepan pangkur pelok padhet nem dawah kang saran Mas rukun agawe santosa pasulayan pakarti nora pece mong kinemong kesangi pon iku wajib perayaan lamun sugih hoco hati kang hatiku lamun dadya sarjana awe hopi tutur petik lamat-lamat kabiar song muling gongso saking kadang-kadang perjo tunggal MT musik keparang hamba bargang sarak kataliko sumono sipating sujal moingkang mabukuh yayah prai nengkewu lah punigoto warna niro ingkang handawek hanawung rido kinaryo pangalasan pun lampah sanat jonto kathah priyo ingkang sacatok gumbalani sakelut rawi singkang mudo sawu langkah ingkang merdo boten kirang parandene boten wonten ing pinisi kinarya pangasil lampah namung kaje panjenipun Bapa Pandoyo ingkang mijil saking padegan perampalan RT Selikul datan kantun inggih ketua RT nipun piyambak pranyoto panjenenganipun Bapa Pandoyo panjenenganipun klebu ewon sujanmo ingkang mahambek suro sudiro susilo hanuraga sanitasi bangkit amikasih amirto sagung para tamu kakung kang sarta putri ing madyaning sasana paharegyan prapeng unggahan ingkang tiju giya ginodhog korenipun panti palereman siat mojo pengantin kangkung sigro kajenggaraken kakanthi wonten madyaning sasana pinenggo
lulus Raharjo. Suwanipun risang duta pamaduk ginyo kebareng nyangkul jeji maluhur hamba dol Sekar Altikal patalu diwendal juga prasine bat kembar mayat. Katur dumateng panjenipun Bapak Pandoyo hamba pilih ing samukasipun sampun samekta ing dadi saidung diri. Mugi kebareng daya-daya sehat mojo penganten kakung inggal kewolo kakanti kari-hari manjing wonten ing sasana bahagian. Suwanipun risang penganten kakung nyuwun panjurung donga pangestu sagung para tamu kakung kang sarta putri minggahipun para pemenden. Mugi tansah manggih wilujeng ing sak marga-marga. Tinarbuka saking wiwaraning wisma parangantu kumenyarma Prabowo sumirat hamba bar Sekartejo moyo-moyo lenggih punika tok tejaripun Siatmaja pengantin kakung nenggih Bagus Rosid Andi Wibowo putra tanu panjenipun Bapak Suyatno Ibu Wagiem ingkang midhil saking padhekahan Bakungan Purwoso Mansi Dwarejo Sragen. Mubiar-mubiar busanipun pengantin kakung yang hambimbo busanina narindro tinun saking mandrowo katon agung Prabu miwah Prabowo. Prabeng umgan kang tinuju iyo sineget lampahi rawuh Bagus kang pindho narindra wonten ing wiwaraning bahagian kepareng hang rantu laksitanipun adicara sacandhaipun. Sagung pertama kagung kang sarta putri kang beniku sagung hayun kaburian siat mojo pengantin kakung sampun semeneng wonting paring paradian doyo-doyo kalajengan kelumatusipun tocoro mentahipun pamedar pangentikan lungti nampen siat mojo pengantin kakung wontini kebareng medar pangentikan sulih saking kadang pisan kinasih nenggih panjenipun Bapak Joko Ernando jumeningipun kebareng jajar sinipingan panjenipun Bapak Sunardi dalasan Bapak Jumari ing samangke dhewe-dhewe kathah panjenipun Bapak Muhammad Husain Diabani lumantar panjenipun Bapak Suparjo. Rami sedya sasana miwah wanti wiro sawetahipun kasumanggaken sumangga nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu alla ilaha illallahul malikul hakul mubin. Wa satu anna Muhammadan abduhu wa rasul sadiqul waqtil amin. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajmain. Amma ba. Kunjuk wonten ngasanipun para pinisepuh. Sesepuh ingkang satuhu kalau bektenan ingkang kinurmatan. Bapak-bapak lan ibu-ibu, para rawuh, para lenggah. Kakung Semana Putri ingkang dat kalinggo murdan ing akrami lan ingkang kinurmatan. Babil khusus dumateng panjenenganipun Bapak Suparjo. Minangka talang atur saking panjenenganipun Bapak Husin Yahbani ingkang satuhu kinurmatan. Kanthi lembaran trapsilo ing budi miwah ngaturaken sewu agung ing panuwun inggih saking keparingipun Bapak Suyatno Ibu Wagiem kula kasuwun pinangka talang atur matur wonten ngasanipun Bapak
Husin Yahbani lumantar panjenenganipun Bobo Suparjo. Namung saderengipun kawula ngajengaken matur sungguh nun dumateng para rawuh dalasan para enggah kita dherekaken manungku ngunjukaken sembah puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ing sampun paring rahmat lan nikmat gumelaring alam agesang wonten ing bebrayan agung katitik rahayu sagunging dumadi tansah kajiwa lan kasira dumateng panjenengan sedaya dalasan kula saengga ing rikelenggan menika saged kempal manunggal silaturahmi wonten wisma pahargyan mriki kanthi boten wonten alangan setunggal punapa. Nun inggih wonten ngarsanipun Bapa Suparjo ingkang penormatan, kula pinangka talang atur saking panjenenganipun Bapak Suyatno sekalian ingkang sepindah ngaturaken salam taklim mugi kunjuk wonten ngarsa panjenengan dalasan sumrambah keluarga samudayanipun kanthi wasilah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabagas warasan lan kawujengan mugi tumanduk wonten ngarsa panjenengan dalasan para kulang sedaya samadayanipun. Wonten ini atur salajengipun saking kawula nun inggih ing uni sampun wonten pirembakan antaranipun Bapa Husin Yahbani dalasan Bapak Suyatno. Panjenenganipun Bapak Husin Yahbani dalasan Ibu Sri Asih nggadahi putra utawi putri Kenya Taruni ingkang sesilih Resa Epitalia Elizabeth. Dene panjenenganipun Bapa Suyatno nggadahi putra Jalu ingkang nami Rosik Andi Wibowo. Gumelengan perembakan najan hangrakaketen balung apisah daging arenggang ngembun-ngembun enjang anjejawah sonten dodok dodok lawang sumedjo jambi nginang suruwe kanthi atur makaten gandengan sampun manunggal cipto rasa lan karsanipun pramila ing kalenggan menika panjenenganipun Bapa Suyatno ingkang pidalem saking Dukuh Bakungan RT 32 Desa Poroseman Kecamatan Sidoarjo Kabupaten Sragen ngaturaken syarat sarana miwah upakarti minangka jangkeping salaki rabi punapa punapa palakrami ingkang ngaturaken saklintunipun barang mboten kawula sebataken setunggal mboten setunggal kawula ugi dipun astoni jeneh ingkang arupi ingkang awujud amplop tentu kemawon isinipun arta dene jumlah ageng lan alitipun kawula kiyambak mboten mangerti jalaran tasih kasegel mangke kawula aturaken lan dipun kawula suwun dipun tampi. Bapak Suparjo ingkang kinurmatan, mugi-mugi sedaya ingkang katoraken dening panjenenganipun Bapak Suyatno mugi dadosa sarno raketing kekadangan anggenya sami ngentas pitulus putra tansah manggih raharjo mulya sak lami-laminipun. Atur kawula salajengipun mbok bilih mangke dinten Ahad Wage tanggal 12 Oktober 2023 bilih putra pengantin sasampunipun kawisuda wonten ing Dukuh Prampalan mriki lan sampun manggen lerem wonten dalanipun Bapak Husin Yahbani mangke kasuwun nderekaken wonten dalemipun Bapak Suyatno tanggal lan jamipun mangke jam kirang langkung jam sedoso lan mbok bilih pepanggihan ing siang menika rinaos sampun cekap lan sampun paripurna kula sak rombongan badhe nyuwun pamit lumengser saking wisma paharjan nyuwun donga pangestunipun mugi-mugi
lampah kulo saking Giyo Paharjan wonten margi tansah kalis pringgo bayaning margo saenggo saged dumugi griyanipun piyambak piyambak kanthi wilujeng. Semanten ugi kawula ingkang matur wonten kalenggan menika pinotalang matur saking panjenenganipun Bapa Suyatno dalasan Ibu Wagiem saking Bakungan mbok bilih wonten kekirangan angin kula matur labet budidayane mangsa kirang sampurna mawantu-wantu nyuwun agunging samudra pangaksama. Ing wasana cekap bila topik walidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Radah ririh rereh arah prono pangadikan risang sinaroyo toyo-toyo katai panjenipun Bapa Muhammad Husain Yabani lumantar panjenipun Bapa Suparjo raing sedya sasana mihwandiwara sawetahipun katur sungguh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhiru 'ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma shalli 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad amam ba. Mugi katur wonten ngarsa panjenengan Bapa Joko Irnando ingkang jumeneng sulih sariro saking panjenengan Bapa Suyatno ingkang bedalem saking Bakungan Purwosuman Sidoarjo Sragen ingkang winanting pakurmatan. Adek kula ing mriki rineksaya dening Bapak Muhammad Husain Yabani kinen matur wonten ngarsa panjenengan anampi pangandika pasrah panjenengan. Wonten ingkang sepisan derek ngaturaken raos syukur alhamdulillahirabbil alamin dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Awit tur mentahipun rahmat hidayah sarta inayahipun ingkang tudhonipun panjenengan sedaya lan kula saged pinanggih kanthi wilujeng ambabar swasana tentrem lahir tulising batin. Ingkang salajengipun salam taklim saking panjenengan kula tampi kanthi lumeng tangan kula kekalih sarta bingeng manah kanthi atur. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugi katentreman kawilujengan sarta kabagas warasan saking ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kawasa tansah kasalira dumateng keluarga ageng panjenengan Bapa Suyatno sedayanipun. Ingkang salajengipun putra kagungipun Bapa Suyatno ingkang peparapun Abagus Rosid Sindi wibawa inggihipun putra penganten kagung. Kulo tampi kanthi lumeng tangan kulo kekalih sarta bingaing manah. Bilih sampun katindakaken ijab panikahipun penganten kala wau udha kawis tabuh wolenjang kaleksanan kanthi wilujeng teping sambikala. Ingkang salajengipun ing mangke badhe kapanggihaken miturut satataning adat ingkang taksih lumampah wonten ing dukuh Prambalan kalian putri kinasipun Bapak Muhammad Husain Yabani ingkang sesilipun retaning ayu Resa Evitalia Elizabeth. Nyuwun donga pangestu panjenengan mugi lampahipun panggih ing mangki manggih wilujeng tanpa pambeng manggih rahayu datan wonten ridu. Wondene ingkang salajengipun ubo rampe miwah upo karti jangkeping tiyang opolo kromo ingkang awujud bugo wastro redono sarto jenian ugi kula tampi kanthi bingaing manah mugi andadosaken pangenteng-enteng kula anggenipun gelar pargian ing siang menika so mugi dados amal kesaenan panjenengan Bapa Suyatno Suyatno sak kulawarga. Wonten ingkang salajengipun mbok bilih Gusti ingkang Maha Kawasa ing mangke ginanjar wilujeng ing sedayanipun insyaallah wonten ing dinten Ahad kadhiti mangsa kaping 18 Oktober 2023 ingkang badhe dateng penganten sekalian badhe kula suwanaken wonten dalem panjenengan wonten ing dukuh Bakungan Purwosuman Sidoarjo Sragen ugi mangke badhe kadherekaken sawetawis sanak sedherek saha tangga tepalih ingkang salajengipun mbok bilih mangke tata cara sarta upacara pargian enjang menika sampun dungkap purna so sampun karaos cekap panjenengan badhe nyuwun jengkar
saking papan paiwan ngriki bari kundur dateng dalem panjenengan suang-suang kula mung nderek memuji mugi tindak panjenengan saking griya kula ing mriki ngantos dalem panjenengan piyambak-piyambak tansah pinayungan saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala kapanggih keluarga suang-suang mekaten lan semanten atur kula minangka rambatan ngatur saking Bapak Muhammad Husain Yabani wonten ngarsa panjenengan Bapak Joko Hernando kula nglenggono keporo ndodo atur kula wonten ngarsa panjenengan kathah ing reh lepat kula saenggeng aruh mupi galap kang sulingkara tumpang sing basa miwah kirang tata krami kula mong nyadong lumunturing sih pangaksami pepunten ngatur nderek memuji dateng penganten sekalian barokallahu laka wa barokah alaika wa jama'a bainakum fi khairi wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paripurno tata carupa calutin ampe siat mojo penganten kakung toyo-toyo kalajengaken lumatosipun tata calutin ampe delancang sita taratamtu kiwala ingkang isi redana aji saking panjenipun Bapak Siyanto Katur dumateng panjenipun Bapak Muhammad Husain Yabani lumantar panjenipun Bapak Suparjo mugiyo dadosaken sukorane penggalih dumateng panjenipun Bapak Husain Yabani sagung para tamu kakung kang sarta putri paripurna lumadosipun tata carung tinampen siat mojo penganten kakung lulus raharjo datang manggih nirboyo sagung para tamu kakung sarta putri lumadosipun tata cara sakjandhipun taksih wonten salebetipun tata calung tinampen ubo karti sarsarono tiang apolo krami kajenganipun lumadosipun tata trancaipun haringkih lumadosipun tata rupa cara dawuhipun siat mojo penganten sarimbit kapurba panjenipun Bapak Gus Imtihan wontene dawuhipun siat mojo penganten sarimbit kabiwada ungelipun selawat asrokol sumangga katur dhumateng Gus Im. Allahumma sholli ala Muhammad sholli alaihi ya sedaya para rawuh jumeneng kula suwun sedaya para rawuh jumeneng katur sagung para tamu kakung sabuti kepareng jumeneng sapertawis asung pakurmatan dhaipun siat mojo penganten saripit mugi anggenipun lumban tansah manggih bagya mulya warga sakinah mawaddah warahmah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad Ya ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin Hamdan syakirin Hamdan na'imin Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah Ya Rabbana lakal hamdu kama yambagi li jalalika wajhikal azimi sultanik Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Adam wa Hawa wa Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa Sayyidatina Khadijatul Kubra
Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Ali bin Abi Thalib wa Fatimah Az-Zahra. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi hab li minas salihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika, ya Nabi ya Muhammad, ya Rasul fi qaidi, ya Muayyad, ya Mumajad, ya Kagung para tamu kagung kang sarta putri kang winengku winaku sagung ingkar hayon minggahipun para pepunden sesopir sepuh ingkang pantas pinuwidhalaken abekten lulus Saraharjo rumatosipun Toto Coro adat Widiwidono ingkang tasih sinengker wonten ing padegan perampalan nenggih Toto Wocro daipun siat mojo penganten saripit manggih lulus Saraharjo nire ing sampe kolo. Engkala jengani puning sak mangki siat mojo penganten saribet kepareng badhe hangayati lumadosipun Toto Upacara sak candhaipun anenggih Toto Upacara kerobongan ingkang dumadi saking timbangan kacar kucur dahar walimahan dalah ngunjuk degan ingkang pareng ingkang mekaten kapareng dumateng panjenipun Ibu Titik Mongko jejering juru sumbogo. Mugi uga pareng hamretesaken lumadosipun Toto Coro kerobongan sinartan siat mojo penganten sarimbit anindakaken Toto Coro kerobongan mugi kepareng kadang-kadang Orje Tunggal MT Music kepareng ngaturaken langgam sidoasih sumangga kanca. Thank you.
pemintaku. Nimas Sitose, Atot Runtut, tansah reruntungan ing sak rino sawengine datan kinggang sarambut lamun aduh caketing ati yen cedak tansah nulat sido ase tuh pindo mimi lan mintu no ayo nimas bareng hanetepi wajib sito asep
Pakarya sarangan MM Music RK Rijo Kurnia Radio Production Dian Biksu Katrakan Lijing Sian Hati Kepada Tamu Milijing Lelekan Kanti Sukopar Ju Merti Kepada Pengali Kongkang sarta putra ingkang winengkuh sagung ingkang rahayon sinatan unggalipun langkam situasi mugia numusono dumateng sinat mojo penganten sarimbit mugia tansah situasi ing salami-laminipun tansah runtung-runtung renteng-renteng dumugi ninen-ninen dalasan kaken-kaken sagung para tamu kagungkang sarta putri kawisu kamuryan kadang pisan kinasih nekih panjenenganipun Bapak Suyatno ing sak mangke sampun kepareng jajar kalian ingkang hamung gati paring sedaya kepareng badhe nampi sungkemipun ingkang putra pengantin sarimbit ingkang kadhe mekaten lumadosipun toco coro hangaras podo dumateng yahrananipun murih boten tumpang sih mugi kepareng dumateng panjenenganipun Ibu Jul Sumangga Ibu Titi mugi kepareng hamrati disahkan lumadosipun toto coro sungkeman wontene siat mojo penganten kakung karono hangagem wangkingan lut budaya ing Surakarta hadir ingkat hambuk bilih siat mojo penganten sarimbit kepareng sungkem dumateng yahrananipun wangkingan kedah kalolos langkung rupiyin ingkang mekaten dumateng Bapak Pandoyo mugi kepareng mbak sanggep palenggahan hanya kati hanya keti siat mojo penganten kakung kepareng hang lolos bubung sak wetawis supados boten nuhaken perkawis mekaten.
Lumatesipun tata sugeman sumangga tansah kulodhaken sumungkem dhateng Ibu Pertiwi. Hengkang pinindo rojo suari wis jengkar saking dampar. Keparang abiantoro wonten asanipun para pinisepuh. Datang kantun siat mojo penganten putri gyo kakanti siat mojo penganten kaku. Paring sedya hanumun keparang hangus wopat dadipun ingkang romo miwah ingkang ibu. Sigrot tumungkul panyayah konjem ing bantolo wadanera putra penganten carimbit tangkeping asto sumembah wontering jengku kang sisih kanan hing salebeti batos hanamu nyadang pudha sawanipun ingkang romo miwah ingkang ibu hing mangke mugi anggenipun kembak watang mangun bali wis semono tepi darbaning agesang tansah manggih bagya mulya kang sinedya arah ayu kang tinuju mugi dadi keluarga tentrem ayem keluarga sakinah mawadah waruman bagya mulya donya prateng dalahan lere sinendang mayang jering galih dupi kang rama kang ibu ing wuswa wadanipun ingkang putra pengantin sarimbit sumen sedeng wardaya tan bangkit sinayu taning sakolo ing ngelus-elus papindanganipun putra pengantin putri wini-wini rikmanipun kanthi kebaing rasa tresna lasih kang mijil saking telenging nala kawus nampi sing kang rama kang ibu ingkang dhateng ing kalbu ing sanalika siat mojo putra pengantin sari nggih angles kekes pindha linosan otot bebayune punapoto darunani juru sumungkem putra pengantin sarimbit hanggung ing dumateng purwaning dumadi ing rikalanipun linareken wonten ing jagating pepadhang ing dumateng lelabuhan ingkang rama ingkang sampun sembada ngukir jiwa kawraganipun miwah dadu lantaraning tumuwu putra pengantin sarimbit inggih ing dumateng lelabuhan ingkang ibu hingkang sampun kuwo dadu papan yoga broto nawa candro doswari lawase hanggula wentah hangel linding kani rebaing rosa tesolasi kami jil saking teleng nolo Thank you.
Sagung para tamu kagung Sumawana Putri ingkang dakalingga murdani ingkang krami sampun paripurna lumadosipun tata sura pangabekten sirat pojo pengantin sarepe dumateng yayah rananipun manggih lulus Raharjo. Mugia dadosaken prolambito dumateng sagung para tamu kagung kang sarta putri. Mugi anggenipun hangabekti dumateng Rama Bayi Ibu datan kendhat sinaosa sampun diwasaning sak mangke. Sagung para tamu kagung kang sarta putri kagem hamya swaning sasana. Mugi katur dumateng kadang-kadang campursari Orjen Tunggal MT Music keparwa ngaturaken setunggal lagu kewala ing sak mangke kalajengaken lumadosipun tata cara mangayu biagyo. Katur dumateng kadang-kadang Orjen Tunggal MT Music wedal kasumagaken sumangga kadang. Atur-atur kuwi ing panuwun dumateng kang sepuh pambiworo. Kemudian kula Bapak Walidi. So ngambali atur ngaturaken wijing siang para tamu kakung putri sedherekipun kula jeng lelengan kanthi sika partu marti kali kali. Sinau bidantaken sika telibur santawis lumantar kula sak rombongan MM nggih yen pangapunten Bapak MM Musik. Rido. Ji. Nggih. MM Musik. Rijo Kurnia RK kagunganipun Bapak Carik Sido Mukti ijil saking Kelatan Sidorejo Sido Mukti Karanganyar Tentram Sinengguyung Dian Pikjo ingkang saking Laladan Jogja rerepen sawentawis katur mugi njumbuhaken kawontenan sinami ngrawuhi pasugatan para tamu denipun. Andongane engkang nambut krami Nimas Reza miwah engkang garwa Nastita di jodone tansah manggio rahayu Bagas waras kathah rejeki kebaing kebahagiaan miwah atut bukti marang ibu bapa sumawana tan lirwa ngibadah wajib pinaringan pe semula wekdal menika kagem kemeni wekdal sadèrèngipun dawah ladrang punapa langgam kepareng lumadosipun tata cara putu pakurmatan sinartan unggulipun gedhe-gedhe sak mangke badhe katur kadang-kadang MM Music Entertainment katur dumateng Bapak Jumadi monggo jejering kepala desa Tikilan sekalian Bapak Suparjo sekalian dalah
kasumbul keluarga agung saking keluarga pengantin agung ingkang lenggah saking padegahan Bagungan setunggal Bapak Sawiji sumangga nyaketi dumateng Sri Atmaja pengantin saripit kapundhut gambaripun ngiras pantes sung pakurmatan paring pandurung donga pangestu dumateng Sri Atmaja pengantin saripit wekdal sak mangkipun katur dumateng Mas Aanto monggo Mas. Nggih. Sak jroning tembang niku wau wonten tembung ingkang mengku suroso sedaya mengku donga kagem Atmaja pinangantian sarimbit mugi nyawiti lembaning madyaning Bratagung antuk kanugrahaning Gusti arupi wahyuning judu dados keluarga ingkang sakinah mawadah warahmah istiqomah barokah. Nggih, sesepuh kula ugi sampun nenggani siang nika Bapak Wandi. Bapak Wandi nggih. Leres. Nah, mesti lali kalih kula. Wonten mriku ugi sampun kepareng rawuh kemudian kula Bapak Ngadianto. Ah, nika saking pangarak pangombyong. Sinambi ngiringi lampahipun tetap dicor putu pakurmatan keparengel siang kalenggan nika kurun lepangaken santawis. Wijayawati ingkang samapting ganti caos dipur dumateng handika para tamu nika wonten Dik Kana saha Mbak Yoga. Nika saking perbatasan Sragen Karanganyar Dik Kana Mbak Yoga menika saking laladan caketipun ngerampal. Nggih, caketipun ngerampal. Joko Masan mekaten. Nika juragan campur sari iki. Wah, nek ten dalem. Dan sawunten Mbak Yoga monggo keparangan jumeneng miyat saking palengganipun kanthi rom lelanggaman kinarya hangiringi lampahipun tetap dicara putu pakurmatan santawis. Sumulatur malih kagung katur dumateng Bapa Harno minangka tetangganipun rombongan saking Bagungan sumangga keparing nyaketi para-para ingkang kepanubadi kapundhut gambaripun. Sumangga. Nggih, Mbak Yoga monggo jumeneng miyat saking lenggahipun. Wonten ing mriku sing kadang kaneman Pak Menteri Budaya Pandemen campur sari Kang Mas Agus. Nah, Mas Agus. Wilujeng siang. Monggo langkamipun. Nggih, nderek sampean, Mas. Oh, nderek kula? Nggih. Lha aku dugane Mas Andi iku nek melu aku. Piyayi setriki penake manut. Oh, ngono. Nah, iki lho Mas Agus sing mbok takokke. Lah, piyayi kok manut? Manutan. Dangu mboten kepanggih kalih kadang-kadang wonten ing laladan Kerikilan. Kerikilan nggih piye nggih. Oh nggih Prambalan kok Kerikilan. Oh nggih, Prambalan. Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku. Dawa ngayu pepucanku hati susah mung kangen sliramu. Anti-anti hati susah nunggu kowe tali rasa kangen ra bisa mari hamong sira kang iso nambani. Hai hai hai. Ya. Nggih, pamuten Mbak Yoga. Dalem Mas Anto. Niki wau pripun Mas? Nyuwun sewu, Asmarum. Lah, nembe kemutan. Oh, iki tibake mbiyen sing bakul ndok ae sing bakul roti kae. Nggih. Leres, Bapak. Dadi tadi mriki kersane ki anu ketingal. Oh nggih, kersanipun ketingal. Mas Agus, walau nggih pun ten mundi.
Malah delik ora. Ah, nggih. Ate sama Bala terwilih jeng-jeng para tamu, kakung putri sila jahan, warah sepul punya sepul setelah ini gue dikantuh gina petin. Seberapa ikun keluarga ageng besan katang kerso, Bopo Suyatno, Ibu Wakiem, Bakungan, Purwosuman, Sidoarjo Serakit, Kakak Pangarap Pangombiong setelah ini ikun wilih jeng lelegahan, Kanti Sukomar, Umar, Cikannya pengantin. Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku duh wong ayu pepujanku ati susah mong kangen seliramu duang bagus apa janganku merantitu rasan negatiku Rino wengi tanti andi ati susah nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari amon akan bisa nambani hai hai yuk yuk eh monggo Mbak Yoga diputerasaken terkena gunging panuwun lelibur sang tawis kantur wangsul dumateng kadang sepuh pambiworo bapak wali jis panuwun gah pak panuwun roko mas aanto ya sampun kepareng ngaturaken lelaken sabot tawis ing samangke badhe ajakan malih lumantar kadang-kadang orde tunggal MM Music Entertainment sagung para tamu kagung kang sarta putri kang winengku sagung karyayon migaipun para pepunden sesepuh sepuh ingkang pantas pinundi kelajenganipun matosipun toto troco sandaipun panjenengipun ingkang hamugati panjenengipun Bapak Muhammad Husain Yabani saribet garwa pratoring para dya miwah esting prajane kepareng marak mangarsa wonten madyaning paragian prasajan wonten rahena galanggahan
Eti sedyohana mung daya-daya tiniru arso sung swagoto manem bromo pambagur jajwana polokromo katur kerawan sagung merotamu kagung kang sarto putri. Nggih karo kabeto saking bombeng bebek gebirani penggalih karuban sih sagung merotamu ingkang sampun kepengrawu. Bebasan kajugrukan wukir kencono kabrebegan seganten madu. Sanat jantos saklimah datan wai matur pribadi jrih. Menawi boten saged kawasi ati hanem kandhek wonten ing materi jonggo ing samangki daya-daya nyun senjata pitungan dumateng panjenipun Bapa Jumbadi mongko jejering songsong agung wonten ing paparan dhasar kila ing samangki mugia kepareng hangu dari gonta bab sejawi kados ing kadi paragian ingkang gelar wonten ing rahinda kalenggahan wonten ing jumenenganipun Bapa Jumbadi samangki kepareng jajar sinimpingan panjenengan Bapa Indra Wiyono utawi Mas No, dalasan Bapa Tri Anggono utawi Mas Tri ingkang lenggah wonten ing Jogorogo Ngawi Jawi Iring Wetan. Katur dumateng panjenipun poro-poro ingkang asmanipun kasebat ing ayun rahim sedya sasana miwah pandhir sautahipun katur dumateng panjenipun Roko Bapa Jumbadi. Singkarnya sang caroyo panjayah wong agung kang mijil saking Mataraman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad amma ba'du. Nuwun katur dumateng para sesepuh pinisepuh ingkang tuh kula bektosi. Katur dumateng para pengombyong pengantin kagung ingkang saking Dukuh Bagungan ugi ingkang kula hormati lan sedaya katur dumateng para tamu kagung putri ingkang kula hormati. Ugi datan kantun dumateng kadang-kadang taruna wonten ing padukuhan Perampalan mriki ugi ingkang kula tresnani lan kula banggaaken. Saderengipun lajengaken matur langkung rumiyin semangga panjenengan sedaya kula dherekaken ngambali ngunjukaken raos syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Bilih kula panjenengan sedaya tasih kaparingan rahmat hidayah sehingga wonten ing siang punika saged makempal manunggal wonten ing dalam pahargian wingki sedaya manggih kawilujenganipun. Para bapak ibu tamu sedayanipun, ing mriki kula minangka rambatane ngatur saking keluarga ageng Bapak Muhammad Husain Yabani sekalian ibu. Badhe ngaturaken wigatos sing perlu pahargian pawiwahan wonten ing siang punika. Ingkang salajengipun Bapak Muhammad Husain Yabani sekalian ibu ngaturaken kawilujengan awit rawuh panjenengan sedayanipun panjenengan kaaturan pinarak lelenggahan kanthi mardikaning penggalih ngantos purnaning pahargian pawiwahan ing siang punika. Bapak Muhammad Husain Yabani ibu Sri Asih wonten ing kalenggahan menika netepi darmaning ngasepuh inggih menika Ambayang Karisiwi putrinipun ingkang asesilih Roro Ayu Resa Epitalia Elizabeth kadhaupaken kalian Bagus Rosid Andi Wibowo putra kakungipun Bapak Suyatno Ibu Wagiem
wonten ing pidalem padukuan Bakungan RT 32 kalih RW 12 Desa Purwosuman Sidoarjo wewengkon Sragen Asri. Teman-teman sekalian sampun kaijabaken kala wau dinten Selasa Wage Surya Sedasa Oktober warsa 2023 watawis tabuh 8 injang wonten ing padukuhan Prampalan menika. Sedaya pikantuk donga pangestu para rawuh sedayanipun teman-teman sekalian manggih kawilujenganipun. Wonten ing siang menika teman-teman sekalian dipun lajengaken kawisuda nggih menika ingkang tasih lumampah wonten ing padukuhan Prampalan menika saha teman-teman sekalian manggih kawilujengan boten wonten alangan setunggal penopo ugi pikantuk donga pangestu para tamu sedayanipun. Ingkang salajengipun Bapak Muhammad Husain Yabani sekalian Ibu ugi ngaturaken gunging panuwun dumateng sanak kadang tangga tepalih ingkang sampun paring pambiyantu awujud menapa kemawon panjenenganipun boten saged maringi utawi mangsulaken awujud menapa kemawon piyambakipun namung dederek ndedonga nyuwun marang Gusti ingkang Maha Kawasa. Mugi-mugi sedaya kala wau ndadosaken amal ngibadah panjenengan sedayanipun. Para Bapak Ibu tamu sedayanipun, panjenengan anggenipun pinarak lelenggahan sampun sautawis. Pramila wonten ngarsa panjenengan sampun kaaturan unjukan lan dedaharan. Keparingipun unjukan mangsuli ngunjuk lan dedaharan keparingipun mangsuli dahar sak keparingipun ngantos purnaning pahargian pawiwahan ing siang penika. Ugi para kadang-kadang taruna jangkep among rawuh anggenipun nampi karawuhan panjenengan sedayanipun langkung-langkung anggenipun paring aruh lungguh lan suguh boten meranani ngremenaken dumateng penggalih panjenengan sedayanipun. Pramila sedaya kala wau nyuwun agenging pangapunten saageng-agengipun. Ambu bilih mekaten lan semanten atur kula minangka talanging basa saking keluarga Bapak Muhammad Husain Yabani sekalian Ibu kathah kalepatanipun pramila kula nyuwun agenging pangapunten. Wasana tutuping atur warida walinayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tata sitis terang gamblang wijang wijiling sang sinoroyo nggih kepareng atur pangetikan manembur mo pambagwarjo jura para krama kaduk rarah ririh rereh hangarah prana sagung para tamu kagung kang sarta putri kang winengku sagung ing rahayon lumatosipun tata cara sacandhakipun nggih kabetul saka ing bombong kebedaning penggalih ingkang hamunggati panjenenganipun Bapa Muhammad Husain Yabani ingkang sampun sembodo hanggelar paragian prasajan wonting raina kalenggahan karono menika pinuju paiwahan ingkang kaping pisan ingkang mekaten wonten ing kalenggahan siang punika kawontenaken tata cara adat Jawi hananggih bubak kawah wontene kepareng maragani lumadosipun tata cara bubak kawah nenggih pepunden kula panjenengan Bapa Wagio kebareng nyamang tangan ubur amanipun nangkih panjenipun Bopo Sariman. Yang mengatakan katur demateng panjenian pepundian kulo Bawa Giyo, dalasan Bopo Sariman, Rahim Sedyo Sasono Lumadosipun Toto Coro Bubak Kawah, katur demateng panjenengan. Wekdal katur, semoga. Sinartan hanya mengetahkan ubur rampe menika wonten pamundutan katur alumni SMP Negeri Purwosuman alumni saking Bopo Jumbati Bopo Kepala Desa mugi keparmiat saking Palenggahan tumuju wonten ing kursi renenggo sinartan putra pengantin sarimpit ingkang sakmangke kepareng badhe kapundhut gambaripun
pinongko kenang-kenangan. Sepisan malih katur alumni SMP Negeri Purwosuman. Angkatanipun Bopo Jumadi setunggal buku sawiji sumongo keparang pinarak nyaketi siat mojo pengantin saribit sinartan lumadosipun toto coro ada jawi bubak kawah wekdal katur. Semoga alumni SMP 1, ya SMP 1 Sidoarjo, yang dulu namanya SMP Purwosuman. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa syukurillah wa nikmatillah. La hawla wa la quwata illa billah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammadin amma ba'd. Wonten pangajenipun para sepuh pinisepuh ingkang tuhu kula bekteni. Para bapak, para ibu, kakung saha putri ingkang sadu bagya mulya, nggih saderengipun kula pribadi nyuwun luwih tresih pangapunten dene kula wantun lenggah wonten sawijining sedaya ing saperlu nuhoni menapa ingkang dados temenipun Bapak Muhammad Husain Yabani dalan Ibu Sri Asih ing sang menika. Dene saderengipun kula matur nglajengaken menika dosa catin pelanggar min semoga panjenengan sedaya kula-kula dherekaken sarengan mudhaken raos puji lan syukur alhamdulillahirabbil alamin. Wonasaripun Allah Taala karantan nikmatipun kang sampun kaparingaken dhateng jenis dolan kula saken dalari makempal seratoi silaturahim wonten lapan mriku kang manggahaken kabegjan kamulyan liring sami kala. Selawat wa salam mugi tetep nodo matur dhumateng kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam sumarang baipun dhateng sedaya keluarganipun sahabatipun bener-beneripun mugi-mugi penjelas sedulur kula dipundhakaken dados umat kuwanten Nabi muga mangke tansah pantes nampi sahabat tetulunipun. Sayun ngalam diyong menika langkung benjang wonten yang mulki Allah Allahumma amin. Para bapak, para ibu sedaya ingkang nampi kanugrahan saking Allah Taala di salah sengipun kula parenga matur ing sabrel nuhuni. Kados menipun Bapak Muhammad Husain Yabani dan Ibu Sri Ibu Sri Asih gandengan panjenenganipun katemben mantu kaping sepisan badhe ngawontenaken adat Jawi menika ingkang arupi bubak kawah. Teges mboten bubak kawak tapi bubak kawah. Kula ngaten bubrang niku ngaturaken mangke kata kekirangan. Kirang maranani datang kula menjenengan sedaya kula namung nyuwun lumresih pangapunten ingkang satunggalipun. Dene selajengipun bubak kawah badhe kula enggal awiti. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun bubak kawah. Bubak tegesipun buka kawah menika wadi. Wadinipun tiyang sepuh ingkang dados labuhan, labuhaning sepuh. Dasaripun bubak kawah. Purwaning dumadi bab kalih ayat setunggal ngantos tigang dosa setunggal. Pangartosan ringkas nalika semanten Gusti Allah nyipta jagat saisinipun dangunipun 6 dinten jagat sampun jangkep saisin-saisinipun kalebet Bapak Adam lan Ibu Kawa.
Nalika semanten babatan lan bukawa dipun papanaken wonten swarganipun Gusti Allah tasih kawontenan udo tanpa nandang anggu. Nanging piyambakipun kalih mboten samisen lan mboten pekewuh. Dening salajengipun Gusti Allah paring dawuh dumateng Bapak Adam lan Ibu Kowa, kowe kena mangan sadengah uwuhan kang ana sajroning swarga iki, nanging aja nganti kowe mangan woing pangerten ala lan becik kowe mundhak dosa. Nalika semanten Bapak Adam lan Ibu Kowa ngendikaning kang dados dawuhipun Gusti Allah dening salajengipun Bapak Adam lan Ibu Kowa dipun bujuk dening iblis ingkang membo sawer satemah Bapak Adam lan Ibu Kowa kapikut lajeng metil wong pangerten ala lan becik lajeng dipun nedhi. Mangertos menawi piyambakipun sami wudo lajeng ajrih wonten ngasanipun Gusti Allah satemah Gusti Allah duka. Dene salajengipun Bapak Adam lan Ibu Kowa dipun pindah wonten ing alam donya punika. Dini Bapak Adam lan Ibu Kowa dipun pindah ning alam donya pinaringan kalih kewajiban sepisan sepatos murubo jagat saisinipun. Dini kaping kalih jagat kedah dipun kebaki turun-turunipun Bapak Adam lan Ibu Kowa. Awit ing alam donya sampun dipun sediani sandang lawan pangan. Nang kedah dipun upati kanir kaos adus keringet pari basanipun. Asalipun rezeki sandang lan pangan saking tetuwuhan ingkang mawa wiji kacarita turunipun Bapak Adam lan Ibu Kowa sampun dumugi Bapak Muhammad Husain Yabani dasan Ibu Sri Asih. Karon wis kodrat dados judul jati peparingipun Gusti Allah pramula kalipun sami hang lampahi saresmi kembalipun priya lan wanita. Jumbuing rasa mulia hanya rengi, tumrinipun cahaya petak lan abrit. Binerkanan dini Gusti Allah mapan wonten gua garapunipun Ibu Sri Asih, ingkang dipun wastani panggerbinen. Gerbinen setunggal wulan kawastanan Eko Kamandanu kalih wulan Dwi Manunggal, dini tigang wulan Tri Lokomoyo. Dini sekawan wulan kawastanan Catur Hanggo Jati Angger Bini Gang Saulan ingkang dipun sebat Ponco Yitmo Jati dene enem wulan kastanan Sat Loko Jati pitung wulan Sabto Kawoso Jati dene Angger Bini ulung wulan kastanan Hasto Sabdo Jati sangang wulan Nowo Purno Jati tambah sedasa dinten perang jabang bayi sampun keparang lahir saking gua garbonan ibu kasanyatan lahir putri ingkang dipun paringi nami Resa Iva Talia Elizabeth. Dene salajengipun dipun kula wontah dening Bapak Muhammad Husain Yabani lan Ibu Sri Asih. Dene piwanti menika sampun dewasa ing bab umur lan sampun dewasa ing bab pangertosan pengalaman lan sanajanipun. Para mula titiwanti menika Gusti Allah sampun paring judu Joko Tumaruna ingkang peparap Bagus Rosid Andi Wibowo putra kakung saking Bapak Suyatno dasan Ibu Wagiem ingkang pidalem wonten ing dukuh Bakungan RT 3 kali RW Sedoso Kelurahan Desa Parosoman Sidoarjo Kalebet Tlatah Kabupaten Sragen Asri. Dene teman sekalian kalau sampun kelaman ijab manut cataning agami sedaya kalau sampun kelampahan kane lujeng titiwanti menika Bapak Muhammad Husain Yabani dan Ibu Sri Asih Tasih Analuri Lumados Boto Jawi. Pramila teman-teman sekalian dipun panggihaken sedaya sampun kelampahan kanthi wilujeng. Manut budaya Jawi mantu pisan ngawontenaken adat bubak kawah. Dene pangertosan bubak kawah sampun dipun aturaken wonten ngarsa panjenengan sedaya. Mila kula parenga medharaken sebagian werdenipun yen kok mbubak kawah.
ingkang kawis tanan gendogo kentona isi mawarin warin rejeki ingkang sarwa kawak kados dene jagung pantun wi gembili kacang kedelian sanasanipun sedaya kala wau sarwa kawak punika kala wau minangka pitutur tumrap temanten sekalian ingkang nami gendogo punika lambang wadah temanten sekalian mangke ugi dados wadah ing keluarga pantesipun ugi kedah kamot sedaya kabetaning keluarga dene sedaya rejeki mangke pikajeng temanten sekalian sampun dipun sawis rejeki saking Gusti Allah nanging kedah dipun upadi kanir kaos adus kringet paribasanipun dene ingkang arupi payung saking tembung panyuwunan mugi-mugi teman-teman sekalian kedah nenganaken dateng pandongolan ini pun menopo dados jangkane pun inggal saged kasembadan dene ingkang arupi kendi teman-teman kalian ugi kedah kentangin mundit dateng piwucal agami mugi mangke saged kangge sanguning gesang beberetan agung dene ingkang wekasan ingkang arupi degan kalih lambang adegan keluarga inggal mertandani bila anak mas temanten sekalian wiwit wanci punika sampun pisah saking tanggal jawipun Rama lan ibu menika ingkang dipun wastani mekar antaripun Bapa Muhammad Husen Yabani kalian Ibu Sri Asih ingkang dipun sebat mekar-mekaten mekaraken keluarga enggal dene kaping kalihipun mekaraken saking raos pengeraos ampun ngantos tunggalan-tunggalipun yenika ndaken nami anak mantu lan ugi anak ipun kiyambak sedaya kulawau dipun ndaken dados anakipun kiyambak dene kaping tiganipun mekaraken rasa pengeraos dumateng Bopo Besan atinipun Bopo Muhammad Husen Yabani dasan Ibu Sri Asih kalian Bopo Suyatno dasan Ibu Wagiem dipun sedaya kala kedah dipun anggap sedulur sinowedi sedaya kala kedah dipun rembak kali-kalipun pados dene mangke saged kelasanan kali lujeng boten wonten alangan satunggal menapa Bapak nama mengatakan gini kalau ngaturakan menggah bubak awak yang siang menikah. Tentu kemauan kata kirangan lan kirangan ngeramanakan datang balik menjadi sedoyo. Bila saat ini pun kalau nyupa punten saat ini pun kalau tutup doa. Dini Bapak Muhammad Husen dilasan Ibu Sri Asih dilasan Bapak Suyatno dan Ibu Wagiem. Sepatutnya nyatakan menggah isan ini pun jenuga gendoga kentara ingkang sampun cuma wis ana asop jenis doyo dene ing siang menika dipun wakili kalian Bapa Sariman perlu mengatakan wekdal kasembahan semoga Bapak Sariman kula suwun bikak sak wonenipun gendaga kenika kencana menika monggo Pak Sariman nggih nyuwun mangapunten kula namung kepareng ngajakaken mbok pilih niki janipun urusanipun Bapak Muhammad Husen Yabani kalih Bapak Suyatno ingkang saking Bagongan. Mula kula nyuwun pangestu sedayanipun ingkang kepareng rawuh utawi ingkang mirsani badhe mbuka kawah. Panjenengan sedayanipun kasuwun nyekseni. Rak ngaten nira nggih? Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun mbuka kawah. Wah. Niki katur dumateng panjenenganipun para bapak niki panjenengan pirsani khususipun Bapak Suyatno kali Bapak Sejebani nika ingkang kawastanan jagung. Rak ngeten to nggih? Lah jagung nika kawak, sak kawak jagung nika tasih kawak temanten sekalian. Kawak. Nggih, niki nembe ajaran nggih. Wong tuwek ya ajaran. Pun ngapunten niki wonten ingkang nangka kalih menika wonten wi gembili. Pak Suyatno saha Pak Husen Yabani
Penyanyian Persani, niki hak jenengan, niki sak kawak-kawak iwila gebili niki, tasih kawak, temanten sekalian, kawak. Niki ingkang terakhir kanggo tiga menika wonten pari napa dene pantun nggih. Njenengan pirsani sedayanipun nggih. Khususipun Bapak Suyatno kali Bapak Jenjabani nika pari kawak. Dados sak kawak-kawake pari tasih kawak temanten sekalian kawak. Nyuwun pangestu. Mekaten menggah anggenipun nyatakan jeneng mbukak kawah sedaya sampun katuraken kula kene sedayanipun kawah nanging sedaya sampun kawah tasih kawah teman-teman sekalian kawah nggih Pak nggih sampun maten badhe kula wasaken doa selamat mugi tansah manggaken kabekan kamulyan donya lan akhiratipun sedayanipun a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin mahum bi rahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuwafi ni'amaka fi umazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa antim sultanik Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunzina bi min jamil ahwali wal afat wa ta'dila nabiyya jamil hajat wa tutahhiru nabiyya min jamil syai'at wa tarfa'u nabiyya ala darajat wa tuballighu nabiyya salhayat min jamil kharati bil hayati wa batal mamat innaka ala kulli syai'in qadir rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama Allahumma ighfir lana wa li walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghiran Allahumma barik lahuma wa jama' bainahuma fi khair naslan nafiyani fi dunya wal akhirah barakallahu laka wa baraka alayka wa jama' bainakuma fi khair Allahumma nas'aluka ridhoka wal jannah wa na'udzu bika min syakhatika wan nar Allahumma sik wa namdal bala'i wal wabai wal bitani wa ta'un wa la yaksibu khairuk bismillahilladzi la yanduru masmi isan bil ardi wala bisama wa wasyamul alim Allahumma nas'aluka salamatan bidinina wa afiyatan jasadina wa yatan bil ilmina wa barakatan warzuqina wa taufatan qabilal maut wa rahmatan dal maut wa maghfiratan batal maut Allahumma abin alaina fi syakaratil maswana tatamnan nar wal afwan li syab Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab Rabbana atina fid dunya hasanah wa bil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mekaten para langkungipun wapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sabtu pertama kagung kang sarta putih kang panakusakun karhayun. Mekaten sampun paripurna lumatesipun tata cara-cara bubaan. Bubaan menika mratelaken bilih ingkang hamunggati sampun kepareng mekaraken jati dirinipun. Pramila kanthi madeg punapa kemawon menawi sampun dipunwastani mekar menika sampun sah tumrapipun budaya. Dados mangke Mas Husen Yabani mrai badhe nebus sembar mayang sampun sah Mas. Panjenengan sampun mekaraken jati diri panjenengan sampun bubak kawah. Sagung para tamu kagung kang sarta putri sinoso pasugatan sampun tai sampun kepareng katur dumateng panjenengan hanangi dering paripurna paregan menika kepareng sagung para tamu nyebar godhong koro sabar sawetara nyebar godhong kawis sabar sawetawis menika mestuti ila-ila ujaring para kina yen paregan urung rampung kok wis disiki kondur. Nah, niku siji urung salaman karo sing duwe gawe, loro urung salaman karo mantene, sing kaping telu sing paling gawat keliwat-liwat. Napa niku? 40 dina 40 bengi bakal seret rezekine. Percaya mboten percaya monggo. Yen percaya monggo dilajengke oleh lenggahan. Ora mung kagurmati menika sawetawis
nenggo kadang-kadang kaneman atur pasugatan waratin, katur dumateng kadang-kadang campur sari ringkes MM produk musik mugi kebar ngaturaken setunggal lagu kemawon mengke inggal purno paragian ing siang meniko. Monggo Mas Aan. Katurakan kenging Panuwun kinarya ki pakurmatan niko saking keluarga Ageng Besan Katang Sutresno salah setunggalipun pamutri budaya saking Lalat dan Bakungan kemudian kula Bapak Madianto pasti kepar lenggah niko. Nggih. Bapak Madianto kribu kondangipun. Terus pundi? Dalam. Wih, Mas Agus. Unjuk jari. Oke, aku duduk sebelah sini, Mas. Oh, nggih, absen dulu, siap. Nggih, pun pikam tuwes napa dereng Mas Agus? Nggih. Nggih. Siap, Ji. Alhamdulillah. Ji bagus saya ini. Ji, matur suwun, Mas An. Gundas bagus sih meni. Ya Allah. Nek ngono kuwi ya kaya wong tenan, Des. Wah. Ngitap-ngitap. Matur sembah nuwun ing nanggung para rawuhdanipun kula bilih mangke wonten tetembangan ingkang boten tuju prana. Wong swara kuwi ya sok apik sok elek ngono Mas An. Atiku lega kewala. Nggih. Kula kentunke Mas Bani. Karo krebu lah kenal jaman cek cilik nganti kaya wis mantu. Ngundang putu podo aku Mas Bani, derek mangayu bagyo, mugi-mugi teman-teman kekalih ndang duwe anak. Nes de anak nuwonge putu, hiburane siji putu, bojone dadi lali. Nah. Ya, yen sewu. Nggih. Nika pasanganipun dek kana terus pundi? Pun manut. Nggih. Sampun sari mbit. Pun sari mbitan nika ngagemanipun cemeng, dek kana nggih cemeng. Waduh. Nggih. Klambi ireng tinggi apa wae matuk. Nggih. Nyun sewu Mas Gundas. Rasa setia hamong tansa dadi lindur yoyo sesuk pilan lurah to An. Nggih. Jolali Welinggu. Pripun, Pak? Gini Mas An, kok sesuk niku pilan lurah jethak. Oh, ten jethak mriko nggih. Betul. Wah, mosok lho ngeten. Dereng asal hak pilih ngono. Amplop maksudte. Walah. Nggih. Nggih, lanjut nggih, Pak nggih. Nggih. Saiki
Asli, ini nak kelenengan wah sesere bukan main. Walah, iya. Nggih, mengke nyanyi nggih, nggih. Biayi ini niku napa sih kaca. Walah, nggih. Jan. Yo. Asa iki wis kepetro. Datiru Trending panggung, pedal, salah segi pun pelatur akan mulai dimatang kadang sepupu pambiworo. Martinwon, katur dimatang Mas Aan, sagung para tamu kagung kang sauta putri kang weneku sagung garhayon, kawis tinggal puro matio wasono lumatusipun toto coro para kian paywahan prasajan wonten raino kalagahan, sampun keparang paripurno katidak akan kutrah warga panjenipun Bopo Husein Yabani, kanthi manggih raharjo ning sami kala ing abanten tandha yektes pari-paripun paragyan paiwahan prasajan wonten ing raina kalagan hamba pilih siat mojo putra pengantin sari pening sak mangke kepareng kakanthi jenggara saking sasana Kurusirenenggo tumuju wonten ing waraning paragyan ingga seperlu jumeneng rama mewah ibu dalasan para among tamu geras pantes sung pakurmatan dumateng kunturipun sagung para tamu kagung kang sarta putri. Ika mengaten katur dumateng panjenipun Bapak Widodo Sarimbit Ibu Sri Kamtini. Mugi kepareng kemiat saking palanggan kepareng hangan di siat mojo pengantin Sarimbit kakandi wontening tawining paragian paiwahan wontening rahino kalenggahan. Jengkarnyo siat mojo pengantin Sarimbit panyayah runtung-runtung tindak iro. Thank you.
wosnya paripurna paragian wayahe prasajan ingkang winengku panjenenganipun Bapak Muhammad Husain Yabani minggahipun putra Kulawengsa manggih lulus Araharjo antuk nugrahipun Gusti Pangkawasa datan katon panjurung donga pangestu sagung para tamu kakung kang sarta putri lumantar pangandelwara panjenenganipun ingkang hamung kating ngaturaken bungi panuwun kang tanpa pindhan awit karuan sagung para tamu ingkang sampun kepareng-pareng panjurung donga pangestu koso wangsulipun napa bilih ingkang hamung kating anggenipun nampi menggah karuan sagung para tamu kirang nuju proling samudayipun namung saged ngaturaken bungi samudra pangarsama sumatan ugi kula minangka jejering pangandaliwara makarya sesarengan kalian Orjeng Tunggal MM Music Mijil saking Gesi Sragen Rido Kurnia Audio Sound System Mijil saking Sido Mukti Jenawi Video Shooting Dian Pictures Dias Penganten Mbak Titik Mijil saking Jenglong Dawongan Masaran Sragen Hamba bilah angin kawulo Hanawung Rido Kirang nuju krono dumateng sagung para tamu kakung kang sarta putri anapun saged ngaturaken tupat janure dawa wonten lepat nyuwun diagungi pangsopo pinangka puput peputar ngatur sumugo tansah santi jaya jaya wijayanti karahayu ingkang sabya minanggih wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sok aturaken guwing panuwun. Kadang sepuh lo Kang Mas Agus, Kang Mas Lembu, saking Leladan Bakungan ingkang sampun paring sumbang sih. Mas Yus saking Kadang Werdo, Tumaruno.
Para tamu kagung Bapak Putri, kagung dateng sagung pakurmatan, kagung Bapakya Mulya. Lajengaken tata cara putu pakurmatan saking keluarga kagung Mengku Kati. Panjenenganipun Bapak Muhammad Husain Yohabani, Ibu Sri Asih. Pastana menika karyawan RSU PKU Muhammadiyah, juraganipun laundry wonten ing Laten Prambalan. Keluarga ageng Baraya Agung ingkang wis kepareng rawuh semoga dipun kasuwun berkah dumateng panjenengan lumantar putu pakurmatan sang tawis. Malih dipun kadang sutresna among rawuh kakung putri sedayanipun. Nggih. Kang Mas Gondes, kasuwun kapundhut gambaripun monggo. Oke, enton. Oh nggih, sembah nuwun sanget para tamu ingkang wis kepareng rawuh. Pinaro lenggah kan sekeca martumat dikaring bali. Sugata libur panggil mantar kula sak rombongan ugi badhe kepareng katur sak sampunipun. Para kadang muslimin muslimat nindakaken dawuh wajib salat dhuhur. Pekaten sawetawis cecana ingkang kula aturaken. Muga saged dadosaken kawigatosan dhateng para tamu sedayanipun. Wilujeng siang, wilujeng lelenggan kanthi suka mardikaning kagungan.
Katur dumateng para kadang MM Musik. Dari keparang malih ninggih wonten ing sasar panggungan. Tasih para makaryo sarengan audio sound system, audio production, Rido Kurnia. Kagungipun panjenenganipun Bapa Carik saking Lalandan Sido Mukti Jenawi Karanganyar Tentrem. Sok kabadhaken datang kata lumpen kagiyaraken langsung lumantar Dian Picjo saking Lalandan Parang Tritis Jogja. Bapak Ibu para tamu kagung putri sidan ingkang kinurmatan lajengaken sugo telipur siang kalenggan lumantar kelosak rombongan ugi ngaturaken gunging panuwun sanget dhumateng panjenenganipun Bapak Muhammad Husain Yabani sekalian ibu kotra kulongso ingkang kaparang nimbali kula sak kadang ingkang caos libur dhumateng para tamu sedayanipun malikinipun keluarga kagungan ati mboten katalempen kadang merdo mudah tumaruna sedayanipun kaparang katur santawis ginarap wirama ingkang jumbo suasana nika saking bapak ingkang kala wau ngersakaken wirama seragenan nggih lali janjine nggih dhateng kata lumpen kadang kula wonten ing bakungan Kang Mas Agus Kang Mas Limpuk ingkang sekeca miyarsaken saha midhangetaken ngaturaken gunging panuwun sumbang sih panjenengan ingkang sampun dipun tampi mugi tansah berkah barokah sedayanipun mangke requestipun nemen nggih oh ya lali janjine monggo katur sawetawis Mbak Yoga. Monggo lali janjine saking para kadang pamatri budaya bebile wonten ingkang badhe kepareng dono suwanten kula sumangkaken lali janjine monggo Pak nggih Honda Mas Gondes lali janjine monggo. Monggo Mas Gondes asih. Aku
bersama FM Musik ya. Honda bersama Visio Duting, Jan Vekturus, pimpinan Mas Ari, Tonggo Dewi. Mas Gondes dimanapun berada pasti selalu mengucapkan kata itu ya. Honda, kali-kali bu Yamaha, Vespa atau Mas. Tetap Honda. Siap. Sampun sangat. Niko ge spesial kagem Atmojo Pinangan Dian Jarimbit ke para kater santawis. Turunkan dulu untuk mempelai berdua. Dimas Ayu Reza, Avitalia Elizabeth. Mas Bagus Rosit Andi Wibowo. Selamat menempuh hidup baru, selamat mengarungi samudra rumah tangga, senantiasa diberkahi menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Allahumma amin. Dian Picu Mas Anto Kana dalam siang bantoro sohan duweni marang santiasu laksmi rasa kangen alimbuti lintang bulan dadi saksi Tresnamu kinaryo tombo susah jroning ati
FM Musik. Mas Ari juragan ya? Iya. Oh iya, nanti juga spesial buat Mas Ari kita tukar waktunya. Tapi sebelumnya kita memenuhi atensi dulu dari telur kita yang ada di rumah tadi, Mas Agus, Mas Sulipo, dari rekan-rekanku yang ada di kawasan Bakungan. Oke, selamat siang, selamat menyaksikan. Mugi kagem jampi saya, sinambi ngayai jejibahan, ngayai gati. Monggo. Nemen. Nah, ini request dari Mas Agus tadi. Pangapunten, bibar nemen mangke saking kanca-kanca Karang Taruna. Ingkang kasepuhan panjenenganipun kadang kula Mas Yus ya, mangke requestipun napa mangke pun kersaken paringi dawuh. Yuk. Nemen. Spesial Mas Agus yang ada di rumah, terima kasih untuk sumbangsih dan atensinya. Mudah-mudahan bisa memberikan manfaat untuk kita semuanya. Berkah, barokah, panjang umur, sehat selalu.
Juga ucapkan selamat siang, selamat datang untuk tamu undangan yang baru hadir. Saya bergabung dengan MM, luar biasa ini persembahannya. Meskipun cuma 3 personil, tapi garapannya komplit, rapat banget. Terima kasih. Dan kami jelang dulu, kami sapa. Ini yang baru hadir, ingkang nembe rawuh. Niki rombongan saking. Oh, Bapak Ibu Dokter dari PKU Muhammadiyah, Rumah Sakit Umum PKU Muhammadiyah. Yang di Bulu itu, Bu. Oke, sembah nuwun. Oh, ampun disontek kula. Nggih. Saderengipun mangke medal kelantaran dumateng panjenengan Bapak Ibu Dokter ingkang rawuh sonten siang menika. Dari teman-teman Karang Taruna mungkin ada yang mewakili, kami persilakan sekedar untuk pelepas lelah. Nggih, tombo kesel. Sinten, Mas? Jenengan? Niki Karang Taruna nggih. Mas Bejo. Mas Bejo yang hiu-hiu itu bukan? Oke. Bejo, kondangipun Bejo Kawa-kawa. Lagunya apa, Mas? Halo, sudah siap ya, Mas Bejo? Oke.
kondong jroning bebrayan kebae panggoda bebasan wangi panglung tanpa opor megang dedekan rinoso Hamadiyah. Monggo, betul kelantarkan sauntawis. Pilih wonten atur pangandikan. Mungkin ada salah satu mewakili, kami persilakan ucapan selamat mungkin untuk keluarga besar dan juga untuk mempelai berdua. Nggih, Pak Dokter, Bu Dokter. Nggih. Pangapunten, Pak Dokter, Bu Dokter. Mungkin mewakili salah satu ucapan dari keluarga besar dari RSU PKU Muhammadiyah.
Nggih. Monggo Bapak Ibu dokter. Oh nggih. Pangapunten, ingkang gadahi Xenia mobil Xenia biru persis ada di sini ya, depan sini kelihatan. Mungkin bisa dipindahkan dulu. Pangapunten, yang punya mobil Xenia warna biru. Nggih, mohon untuk dipindahkan terlebih dahulu. Pangapunten, saking RSU PKU Muhammadiyah, kami persilakan, monggo untuk merapat salah satu mewakili. Nggih. Bu dokter, pangapunten yang paling ujung. Ini Bu dokter? Oh, ini Bu dokter. Oh, istrinya Pak dokter. Berarti Bu dokter, betul. Gimana Ibu? Mungkin ada satu prakata dari keluarga besar? Oh, enggak. Enggak ada. Oke. Okay. Request-nya apa? Nemu, siap. Nemu kita aturkan. Dan nanti untuk Big Bossku Mas Ari nanti dipersilakan waktunya. Nemu kita aturkan dulu. Monggo. Oke. Okay. Masa Bu dokter njaluke rojeng. Baik. Nemu. Persembahan ini spesial untuk keluarga besar dan mempelai berdua dari RSU PKU Muhammadiyah. Sing tak tresnani ninggal aku golek liyane tekamu dadi tombo ngobati ati sing loro muga iso nampa nganti beso Thank you.
kembali kami sambangi buat rekan-rekan Karang Taruna. Dari keluarga besar RSU BKU Muhammadiyah, Nemu sudah berlalu satu tembang. Mungkin dari teman-temanku Karang Taruna ada yang mewakili salah satu. Monggo, Mas Yus, Mas Lahinten, monggo. Dari teman-teman Karang Taruna. Oh ibu, ibu. Pripun bu? Oh dalam bu? Oh harus di sini bu, soalnya di sini di shoot, diabadikan dan disiarkan langsung. Monggo bu, silakan bergabung sini bu. Enggak apa-apa bu, enggak sakit kok bu. Enggak sakit, nanti kalau sakit deket sama bu dokter, pak dokter. Ya? Nanti kalau salah dicorek sedikit aja. Lagunya apa ibu? Satu rasa, cinta. Betul. Sudah on. Cek, cek. Sendiri apa berdua? Berdua. Sama mbaknya? Oke. Satu rasa cinta. Ya. Nanti juga ada atensi yang sudah masuk, kandas ya. Kandas dari masnya yang ada di depan, terima kasih. Nanti setelah ini, oh, Mas JP nanti juga akan hadir. Oke, satu rasa cinta. Bareng Budi Pari. Yang ku tahu
Kalau saya lihat di sini tadi Bu Depari terus Ibu, ini kita rombongan senam, oh, Bu. Iya Bu. Oh, senam aerobik, kita gerakannya bodoh. Oke, okay, terima kasih. Baik, berikutnya ada Mas, dalam Tuan Putih. Oke, siap. Mas JB, silakan merapat dulu. Iya. Oke. Yang putri kalau anjur apa yang putri? Rojeng, oke. Okay. Enggak, Pak. Kandas, nggih. Nggih. Kandas, siap. Ini hanya sebatas lagu, nggih. Ini cuma lagu. Mutang sah dilebok ke hati, Mas. Ini mur lagu, tok. Kandas. Kandas, siap. Pejot. Gondes, karena ini gondes. Nggih. Mbah. Nggih. Honda. Honda iki ora metu ki nang ndi Honda. Kandas. Kali ini ada Kana Erofiana. Hidup dunia. Yang biji bila tiada mendalam cinta dan kerinduan takkan terlalu dalam luka yang ku rasakan bila saja ku tahu bahwa kesetiaanmu begitu dalam padaku akan aku mengingkari janji. Boleh ada kesana mungkin. Oh,
Tentunya dengan durasi waktu yang sangat terbatas, nanti tidak sampai larut. Berikutnya dari teman-teman Karang Taruna yang sudah masuk tadi. Ada Taman Juruk yang lagi viral. Mau bergoyang? Silahkan merapat yuk. Mas Bejo, teman-teman diajak goyang sini yuk. Honda! Baik, ada Taman Juruk. MM Musik. Dian Picture masih support menu Rido Kurnia. Away. Thank you.
Yudia. Terima kasih. Satu lagu spesial melihat tensi dari teman-temanku Karang Taruna. Kasepuan dinding panjenenganipun Roko Mas Yus. Jadi ada perjuangan dan doa, ada sia-sia mengharap cintamu ya. Dari pemuda. Sia-sia mengharap cintamu. Oke. Oke, sia-sia mengharap cintamu. Yang terbaru kita hanturkan untuk rekan-rekan Karang Taruna. Dan ini spesial sing menghaturkan, yang menghaturkan siapa? Oka. Siap. Siap. Kok begilirannya Mas Bejo bar-bar jamji ini ya Mas ya? Lah ya bar jamji kan bisa rampung Mas berarti. Tendrio, tendalem. Baik, sia-sia mengharap cintamu. Karena R. Viana. Yang terbaru kita aturkan untuk Anda. Ada Mas Ari di layar monitor. Spesial juga untuk kamu undangan.
Bari. Bude, Bude Bari, maka jangan mana Bude. Terima kasih, matur sembah nuwun buat rekan-rekan NM Musik. Dan ini waktu sudah menunjukkan jam 1 kurang 5 menit ya. 1 kurang 5 menit. Tadi ada informasi bahwasanya jam 1 kita harus pamit undur diri. Monggo silakan kembali bergabung. Perjuangan dan doa. Oke. Siang, terima kasih. Kita ikut kesepakatan dari segenap panitia. Ya. Ada perjuangan dan doa. Silakan. Gondes, gondes arene blas, Pak Ayu kita nyanyi nyondang kene. Aku nembang minyok, elek di wong karo aku. Mas JB, iki nek tak gatek-gateke suarane kaya anu, sapa iku? Sing ke Jawa Timur iku lho. Heeh. Sapa teng wong digawe digayengke Ayu. Nggih. Aku timbang mulai, aku jane kocok Bani kau tahu dewe. Lah iya. Oke. Ayo perjuangan dan doa. Perjuangan dan doa. Nanti setelah ini. Live streaming. Setoran terus. Saya pengen itu orang mendemura. Baik. Oke. Nanti setelah bejo. Dari. Becor ini ya. Setelah panjenengan. Nanti satu lagu sekali. Mula. Anu lah. Tambah tajam. Tambah tajam. Ayo so. Gue bejo. Yo. Rakit-rakit ke hulu berenang ke dunia. Sakit-sakit dahulu, susah-susah dahulu, baru kemudian berbahagia. Mas Bijo, rasanya
manis rasanya gula. Sakit-sakit dahulu, susah-susah dahulu, baru kemudian bersenang-senang. Oda. Mas Edi sebelah sana, kami nantikan dulu waktunya, mau dipersilakan untuk merapat mungkin dengan satu ucapannya gimana?
Gimana? Mangkirin. Ini tinggal dua lagu, ya. Dua lagu, nanti yang terakhir buat rekan Karang Taruna. Ini Pak Kebutan saking tamu agung, ini Kang Katemir Rabu. Mas Yudi, silakan. Yuk, monggo. Nanti setelah itu teman-teman Karang Taruna, Madiun Ngawi, sekaligus closing, jangan menutup perjumpaan kita kesempatan siang hari ini. Terima kasih Bapak Muhammad ya, yang sudah menghadirkan kami. Tentunya ada kekurangan yang salah dari kami, mohon maaf. Yuk. Yuk, Mas Yudi, lagunya apa? Lali, padahal kok kalau mau wis persiapan. Apa? Madiun Ngawi? Bukan. Apa lagunya? Satu Hati Sampai Mati. Boleh? Kita anturkan bareng satu artisnya. Ada ya? Monggo, spesial buat teman-teman. Pak Bani, monggo. Mas Gundes. Oke, duetnya bareng Mbak Yoga. Silakan. Manut. Oke. Oh,
Matur suwun Bapak MC. Makasih Mas Edi. Satu persembahan terakhir dari kami, kita aturkan untuk ada semuanya yang masih stay di lokasi. Dan juga mohon maaf atas segala kekurangan dari kami dan segenap kru yang bertugas. Sekaligus kami ucapkan terima kasih untuk keluarga besar ini. Bapak yang punya kerja mudah-mudahan selalu diberkahi. Yeah. Jadi tinggal satu lagu, ada Madiun Ngawi buat teman-teman Karang Taruna semuanya. Pangapunten untuk kekurangannya, lain waktu dan kesempatan bisa dilanjut lagi. Terima kasih Kang Mas Guge, sebuah duun sangat. Yo, ada Madiun Ngawi. Nyanyi. Oke, yo. All artis semuanya kita aturkan. Kana Erbiana. Terminal Madiun Ngawi, kenanganku ora bakalan aku ngelalaki. Biyen aku duwe pacar anake Patuki dan bakal pecah ana ning pinggir perempatan. Terminal Madiun Ngawi sakalan aku Marsta. Biar jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kale pas bodas janji aku lagi sami. Sampai
bersama Orson Tunggal Bapak Muhammad Bertayu kegirangan Yun Prama Bunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalian penyanyi ini maturun baik, cenangnya dia juga gak ngerti karo aku.